Pak Guru. Manggala muda. So. Berat lemak. Monggo Pak Guru. Seprene gonku ngenteni janji prasetyane ngati kadung tresno mring sliramu doang ayu raning dina lan wektu akan nduk ojo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tekan ning atiku saya gawe lara nduk iku Ayo sindene iki sapa jeneng sindene iki? Nami ampun tante to dalem. Sindene sapa jenenge, Nok? Bareng asma diipluk. Terima kasih Mbak Ciput, tetap semangat dan lancar selalu. Nggih amin. Matur Kondangnya nuwun. Madio. Lanjut Mbak Ciput. Monggo. Lanjut Sinten? Mas Kula. Gendang. Ayo. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal layu, senturan ini sliramu. Ukurane tresno kudu padha nanging lumiting asmara. Janji prasetyane ngati Kadung tresna mring sliramu dawa ngebagus raine nalaku ngati kangen ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan aku samar gadah Kendung moge Assalamualaikum sampun jam 3 Galongan terima kasih Galongan monggo ingkang kagungan dalem pamundhutan sajengipun inggih menika walang keket monggo dipun lajengaken
Semoga Mas dipun ladosi menika pamundutan menika walang kekek. Popeling napa walang kekek Mbak Fitri? Jih, niki wau pamundutane pun kadek wau, Pak. Walang kekek sampai pun kondir ta bapake wau. Oh, Manut nggih. wingking Monggo. walang kekek kali bebek. Walang kekek dados. Bila mana ada yang kehilangan kunci kontak motor Honda PCX. Bila yang ada kehilangan merapat ke panggung. Inggih, menika berita kehilangan. Sinten Kontak kemawon PCX. ingkang kehilangan kunci sepeda motor PCX. Supados merapat dateng panggung. Sak menika dipun asta dening Bapak Mas Basir. Gus Basir lali neh aku mau. Nggih, monggo sabetan kalian Mas Gus Basir. Sinten kemawon ingkang kehilangan kunci kontak sepeda motor PCX saged sabetan kalian Gus Basir. Wonten ing oh iya, Pak Babin di baris iki. Nggih. Pak Babin request apa iki? Pak Babin gadahi request menapa Aslinya niku? yo sing ngendang kok kene ora ngendang. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sugeng rawuh Bapak Guru Supratono. Nyanyi apa neh? Terima kasih matur nuwun. Terima kasih matur nuwun. Sik. Tes 1 2 3 cek on. Duet. Sinjane mana? Ayo Mbak monggo. Setiaku datang menjadi Setiasa sulam